Tampak dari sampai bawah. Bagaimana Kosong. guys? Apakah Anda puas? Anda puas, saya loyo. Kayak kini nggon apa iki jenenge iki tengah-tengah iki ini gosong. Sama ini saya pijet sedikit ya. Guys, Iki kesel kan? guys, so kan? Guys, Semenit lah. Anda puas, saya loyo guys. Sekarang giliran aku yang mau dikerokin guys. Ayo guys. Wes keringetnya wes rada asat. Engko sik Mbak dikocir di Sampai ora pengen kae tuku sampo kae. kok si anuku kok sampo apa? Sampo Sampo color kae to, sampo uban. sampo color. Sampo uban. Kok memorine ora nganu wis didelete videone. Dibuka Mbak. Ngene tarene Mbak. Penak ya Mbak. Aku enggak penak kok. Ya sampe. Enggak, tapi masa nek semane tuku sing Uniqlo kae padha wae enggak penak ya. Iso enggak sih? Sing Uniqlo kae kan termasuk Terus ya guys, ditutupi guys. Ini adalah guys, kita lagi aku mau pakai mini set guys. Hambune. Enak Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah teko loro. Kata ora, Mbak. Aku mbek sing megang. Di pus. Mau abang kok, mau maksudnya. Nah, Oh lah, ya Allah, sorry ya guys. Ngene. Iki sambungan mau apa ngono? sorry ya guys, operatore Nih. entek menitane, mau kan menitane. Alah ya Allah. Memorine entek ku karek 45 detik. Oh, ya paham. Heeh. Hanis bendino nyekeli HP ku ora paham iki. Dadi Lah apa tak rekam ning nggon HP ku lho. Engko tak kirim sampean iso ora? iso. Mun aku kan isih utuh ke memori, maksudnya kan sik kuat nek gawe arep pirangan wae. Makasih. Kuwi iki video-video enggak penting apa video sing wis tak upload ku urung tak hapusi. Ya Allah. Ini lo guys, ya Allah ini merah banget. Piro Iki. mangsa. Oh, alah aku kan cuma Delok sik mlaku apa ora menitane. aku cuma 2000. Ini guys, sambungan lagi nih guys. Ganti operator guys. Guys, sorry ya kalau videonya kurang memuaskan. Soalnya ini saya juga megang kamera, ya kerok-kerok tuh. Aduh. Ya kerok, ya megang, ya pokoknya. Demi kalian ini loh guys, ini demi netizen tercinta iki. Ono kuwi gatel-gatel piye ngono lho Mas Desa ya. Oh ya. Aku entek siji lho. Entek minyak kayu putih. Aku nek siji ikut balik kae wis entek siji gede kae. Wis anu. Lah wong raut. Bengi kadang kan nek wetengku ora penak tak blonyo. Minyak kayu putih. Kuda yang mana? Lagi sing video lebaran barang kayu isi enak. Merah banget guys. Merah banget guys. Masuk gaen guys. Tuman kok tahu. Ini kok enak. Terus rada mengsaran gatel-gatel dia. Bekase gatel ini enak ketok. Enggak enak. Hah? Enggak enak bekasnya. Nah, aku mau kan koyo bekas banget ku sing kok dicokot lembing mau. Oke, kurang menit dhisik ya. Oh, video foto. Hai guys, kesini ke lesehan mama ya. Bisa upload tak kembarannya. Ini tuh blog.
banget, Mbak. Bang banget ki lho. Merah banget loh, guys. Merah-merah. Ini yang sebelah, guys. Oh. Ya kok maksudnya for your dress itu ya? Kaya mbok. Ya gawe awake lho, gawe makwi ngono apa piye? Ya ora, Dress e. Wong dekne aku sing ngekek kono mah. Maksud kok ngene? From kudune iki ora for. For iki ngek kono ngeki. Nah, yo mulah tapi kan iki Nah, ngene. makane lho kok for your dress from ngono lah nek dari. Lah yo makane aku ya tengen berarti gawe makwi dikeki lho. Ya iki ya kowe ngono lho, for ki nggo awakmu, buatmu. Ini Ya, tapi- dress buatmu. Ngeki kono ki. From lah, ini From dress lah. darimu. Lah lembul lah kok dekne wis ngene iki piye iki? Ya kono ya ora iso juga Karo biasanya. turu paling. Heeh. Karo tuh. From you. Makane kok for your dress ki lan di dress ya. Lah ya aku ya ngomong ngene, dimulai makwi dikeki, aku dikeki dress. Tapi dhuwure kan thank Ki you. abang juga sering sebelah besti. Thank you, sering kan. Lah iku kan from. Cek aku mau karo Meli. Apa? Piye? Ya gue mau dari Meli ya ampun enek-enek ai Apa nih? sing tarik rene ngono. From your dress. On cam? On On cam. cam ki ora gibah. Kok nek gibahe off cam. Khusus nanti bikin channel gibah TKW. Kayak terengkul lambene di mau di apa? Wabraki wong ngono ki dhewe iki paling bendina iki. Lah wong kok wis ning negarane wong kok gaweane malah gibah ngono wis. Pasti ku. Nek ora gibah ra seru. Ketemune seminggu pisan besti, dadine ya kesempatan gibah ki Ternyata sedikit. masih banyak yang memperhatikan kita. Jali nek ning kampung arep tandur ketemu gibah karo mundur. Enak Kampung. Iya ngaji ya karo gibah, ning warung gibah, nyegat bakul sayur gibah, pasar gibah. Wis, ning ndi ora gibah. Mantandure cing gibah. Ha. Ndelok TV ya gibah. Lah nek kene TKW gibahe lho seminggu pisan. Masa ya ora oleh. Kok arep diterapi lambene. Aku kaya lambene sapa sing gun dewek-dewek kaya ngono kene. Abang padha wae iki. Kurang iki mau kaya iya kaya ora gobyos. Jarene mari iki. Lah mau Tapi jan aku ora ndek keringet ki piye iki? Lah iki mbasan saiki ya anyes ki, Mbak. Ora ndek. Mbok kero iki. Anyep awakku mau lho gobyos. Iya sampean. Lah aku ngrokano sampean ya ora gobyos sih piye iki? Aku ki sing aku sehat ora ta awakku iki? Aku mau ngerok. nek nang omah wis sak wayah-wayah wis gobyos. Alah nek musim kaya ngene aja omong. Gonta ganti klambi. Aduh. Aku sih kalau ganti klambi Engko. ora. Nek ora ganti klambi ya wis Salah kok muat men sih iki. nek ora ganti klambi kecut aku kadang sedina ngono kuwi. Besok engko terus mapan turu kae ganti klambi turu tangi turu ganti klambi. Aku sok rada mulya iki kok. Angger nang omah buka AC. Lah pura-pura duwe AC. Lah makane Aku mulya iki kadang. saiki. Mosok ora enek AC ndek sampean? Yo Ora oleh. kipas angin nenek aku meleng titik ngono dipateni karo mbahku kok. Bayar listrik. Jare nang dapur ya, mari ngono kan aku yo ngalih maksudnya iki njupuk sayur nang kulkas yo. Jarene iki kipas angin buka renek wonge. Lah wonge sing njupuk sayur lho mosok arep mlaku sedilo njupuk sayur arep kon mateni kipase. Lah kok balik-balik lho kipase mati. Moyan mah jarene ngono kuwi. Kaya mbahku. Oh, gelap. Mbahku ki yo dene nang ngger papan turu, arep papan turu, Mbak. AC dipateni. Kipas dipateni, dia mlebu kamar. Oh, enak dikerok iki mang. Iya, heeh. Kok ngomong sarjan itu. Oh, iki sik panas ngentang-ngentang iki. Ya. Iki 5 grep jam piro lho iki jenenge cek mencong. Terbenamnya jam 7 lebih kok. Iya, Bray. Kok enak. Silit, guys. Tang golek sepatu pun sepatu burkai tok.
Nggih metu nggih libur. Ngene Mumpung. Sepatu harian. Ya Allah gosong lho guys. Nih. Siji menit ini kayaknya boleh nambah. Iya, ngisor. Gini ya. Tapi kan aku ki salahku enggak tak soki minyak putih kabeh sisan ya, Mbak. Heeh. Oke. Ini ki guys ya Allah. Lebih penak-penak. Oke. iki anggo yilo lho. Apa? Anggo yilo. Ambil sama. Yo. Mas Rahman apa bocah sekolah? Zaman kerja. Mas Rahman jinone iki aku. Seragam Mas Rahman. Iki ning tengah-tengah ki Besti. Yo. Ini iki. Iki klambiku kuwi, nek kuwi. Heeh. Nah, Mereka tak diganti nang kene kok nek anu terasa. Iki klambi kerja lho rasa iki. Training karo anu. seragam Mas Rahman iki. Ya kan ngono kuwi nyala nek anu. Oren kuwi. Wes. Cek barang Guys. Guys. Tengah, guys. Ini guys. Guys. Masuk guys. Guys, dari atas sampai bawah. Sangat-sangat merah. Tinggal bawah. Tinggal bawah, guys. Nanti sih, ki piye sih kok? Oh alah kameranya. Oh, kamerane dhewe lali. Enggak. Ini guys dari atas sampai bawah. Potong. Gatel, guys. Yang penting gak gatelan. Hai guys, ini tampak dari atas, tampak dari sampai bawah. Bagaimana, Kosong. guys? Apakah Anda puas? Anda puas, saya loyo. Kayak kini nggon apa iki jenenge iki tengah-tengah iki ini gosong. Sama ini saya pijet sedikit ya. Guys. Iki kesel kan? Yo guys. So kan. Yes guys. Semenit lah. Anda puas saya loyo guys. Terima kasih ya guys. Oke. Dadanya lain kali guys. Sekarang udah jam 7 mau pulang. Kapan-kapan dadanya ya. Kerokan sendiri. Bye. See you. Iya mata Nana. Yo. Guys, sekarang mau pakai baju guys. Pakai kutang guys. Expired loh Besti. Ya orang bulan 9. Masih main air. Lho sampean ki maju peran harus tak nyet sedikit. Mbah Dukun. Kayak nadinya nih karo Mbak Puji aku Dukun anyaran. Dukun anyaran. Kene guys. Apa itu? Kayaknya buku Yasin. Kayaknya Al-Qur'anku lho iki. Pingen aku. Guys, ini guys. Ya. Nah, aku mau ketularan sampean. Iki, raling kok. Oh iya Mbak Puji. Astagfirullahaladzim ya Allah. Temen harus jajan Mbak. Bolak-balik ketemu muntul ungu. Sedih lagi mana muntul ungu. Mbak sampean ki lara ta? Nah, kowe Mbak. Ih aku tapi ora ngerti urat ki gur rasane prongkol-prongkol iki, Mbok. Tapi merengkel-merengkel iki. Oh, Mbak. Wis kayane Mbak. Aduh, penak guys. Akhirnya aku juga keluar keringet. Alhamdulillah. Mbak Puji pengen. Allah ya Allah. Ngopo iki ning ngopo? Oh, iya. Tok nanti ki lho Mbak Wi apa regane? Nah, iki aku wis over iki kok tapi kan dia meloro sendiri. Mbak Mami kene enggak? Tak anu tak. Nggih. Muni. Yuh,
Rotor kabeh iki. Penak ya Allah. Wis kaya Mbak iki wae. Yo. Oh, enak tibake Mbak Puji iki ya rada bakat dadi tukang pijet ya. Mbahku mbiyen pijet tukang pijet. Cimel nek mijet iki blas ora enak rasane. Iya. Oh, megur kaya dilus-lus kan jarene iki. Mel Cimel, dirimu digibahkan. Mel pijet tamu ki megur kaya dilus-lus kae lho. Iso dhek nek mijet iki kaya ora enek powere ngono kae lho, Mbak. Aku kan duwe turunan, maksudnya aku tapi ora ngerti urap. Cuman tanganku antep. Tani seneng nek tak pijet. Aduh, wis Mbak. Ayo minggu sesuk nek somane ngono ning kebon. Wah koyo ndek kebone sapa? Minggu sesuk. Oke guys, makasih ya. Bye bye. See you next. Aku bilang Semoga- balik dhisik ya. Semoga keteknya cepat sehat lagi guys. Tuh. Cuma bisa kok. Bye bye guys. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah sikile Mbak Puji.